Pasar onde-onde. Onde-onde ya iku jajanan pasar kang duweni wangun bunder, werna macem-macem lan dibuwuri wijen. Biasane onde-onde duwe isi kacang ijo kang manis. Tunggal, onde-onde duweni ukuran P ya iku ana kacang ijo, gula, uyah, banyu, glepung ketan, wijen petak, kentang, mentega. Kalih, cara nyuguhaken onde-onde. Ora ing bungkus nanging biasane dibungkus migunakake plastik utawa mika. 3. Rasanipun onde-onde yaiku manis, gurih, legit lan kenyal ing jaba lan lembut ing jero. Sekawan, wujude onde-onde yaiku bunder lan duweni macem-macem werna lan ning jabane ing wuwuri wijen. Iku wae crita jajanan pasar saka aku, matur nuwun.